Angga Janu nimbali kula nyadong dawuh bapa ngene ya nggih. Weruh ana wanter dawuh ing pendaramu ya kadangmu Prabu Dasalengkara yen negarane bisa waluya Jatiwuni kudu ditumbali manungsa pengawak dewa. Wah, mbok menawa iki wis dadi kodrating Gusti. Saklawase iki anggone awake dhewe ngupadi menungsa pengawak dewa ora usah ado-ado nggih. Nyatane manungsa pengawak dewa ora usah diupadi, ora usah digoleki ning teka karepe dhewe. Sinten bapa? Ora ana maneh mung Bagong ya mangun diwangsa. Ning saka rasaku mangun diwangsa ya Bagong sing dadi bakal calone tumbal negara tawang gantungan iku. Kok ya ora kepenak rasaku kaya-kaya wis manunggal kelawan Begawan Kapiwara yen dulu plirike mripate ku ngono nggih. Nanging kabeh ku durung bisa dinyatakno awit durung ana buktine. Lah saiki tugasmu ya penggaweanmu. Sedeloh maneh Bagong iki arep mrene. Ing patrabaan iku mau nantang kelawan pun bapa. Yen bapa dikongkon metu njaba, bapa dikongkon ngranti ana ing pelataran pertapan Kendali Sada iki ngger mula. Yen ana Bagong ora usah ditakoni, ora usah kathik di bujuk alus Jalasutra, mung cukup piku tentangane bandaning sikile. Dina iki uga bali menyang negara tawang gantungan gembol sirahe Bagong putut gading lir muka. Wah, benjang punapa kula tindakaken bapa? Lho nggih Kanjeng Rama Penemban, benjang napa kula tindakaken? Ampun kuatos. Ampun nderek-nderek bapa. Sak menika dinten kula nyuwun pangestu budhal nggih tak pangestoni putut gading lir muka.